kanca-kanca. Ayo padha dolanan.
wong simbah sing nggawa kok. Iya. Aku lho. Iso. Dewe sing gawe. Lho, aku sing ngayal. Simbah pe ngomong. Enten, Mbah. Ngomong dhewe. Ora ngamuk kok. Pripun, Mbah? Piye? Parine mos mbok jaga? Pun. Ana manuk sing menclok apa ora? Boten. Ana wereng apa ora? Boten. Oh lali. Ya wis. Piye? Ke mau dolanan enak to? Sel. Lho bocah cilik kok duwe kesel barang. Oh, ya wis. Yen mengkono padha mulih wae ya. Wes entek ayu. Ya, ning mulinge simbah. Aja lali ngibadahe. Nah, aja wani karo wong tuwa. Ayo, eling ya, aja wani karo wong tuwa. Kudu mbantu wong tuwa. Ya wis, sing kono mulih wae kono mulih. Mulai wis. Oh iya. Oh, ada putu-putu kok ayu-ayu ngono. Sik. Lapo yo? Wae lapo? Sik. Tak takonane ya. Nani? Mau tinggal. Sayo. Kanca-kanca. Kira utang. Mbah kena gini yo. Kang. Rene. Piye? Delok entak kuwi bae. Yu. Kok bingung? Mau tak delok saka kono ya bingung. Lah apa bae tak bingung? Gini yo ya. Duh, sik. Piye takoni iki? Takoni wae. Iya. Rene, Oh nggih, Mbah. Mbah. Rene. Rene yuk. Pripun, Mbah? Simbah iki lagi bingung. Bingung Bingung kenapa? apa, Mbah? Desa Ya Kang. kene iki desa awake dhewe iki durung duwe tetenger. Utawa durung duwe jeneng desa. Lah sapa ta bae kok? Oh, tengah-tengah apa lah? Kira-kira apa ya? Tahu orono ya jajal. Mbah. Yen usulku, Mbah. Apa iku? Piye nek desa iki dijenengno desa? Nyeram. Neram. Soale mau kanca-kancaku do rembukan ning kono, Mbah. Karo ngeram. Ngeram. Kon usul. Ngeram. Ngeram ah? Pira? Ngeram ya apa ya? Ngeram. Macem. Ini mau dulu. Ngeram. Ngeram. Kok sik, Mbah? Lah. Piye? Aku lan kanca-kanca, Mbah, duwe usul. Piye? Kepiye nek jeneng desa kene iki dijenengi Lo. Loh. Mbah. Apa iku lho? Ngene lho, soale ning desa kene iki akeh wit lo. Alah. Wit lo. Mau kene ning kono Ono, wit Mbah. ora macem. Wit lo ora macem. Ya tapi tetep Olah. Pengeram yo. Nyiram. Ora macem iku lho. lo, Mbah. Wis. Ya wis. Yen mengkono desa kene iki diwenehi desa Loram.
Sarujo. Sarujo, Mbah. Kok sik, Mbah? Piye meneh? Loram. Artine apa, Mbah? Loram iku saka tembung lor.